Jonggrang. Iki ya candi. Iki serada atos. Jempuk ngono iki. Jonggrang, manggonmu ra nang kene, sesuk ndak ganggu warga Cawas sing arep lewat, tak pindah kono. Tak pindah dhewe. Iki lagi ono. Sangat sangat puluh songo candi banget. Jadi kurang siji. Jadi kurang siji candi nih curang. Ya. Kowe wong wadon raso kanggo patuladan. Nyatane durung wancine para esok. Kowe gawe ontran-ontran jago kluruk. Jonggrang. Piye Bandung? Menawa kurang siji candine genepe ya mung kowe curang candi. Oh alah jonggrang curang. Duh sapa sing tak sandang? Kowe menengo candi kok polah kok. Ya ora. Candi iki ditemoki meneng ae. Apa ning candi kok keri. Ganes wicarane rompyo sasinau. Oh,
kedep tos ma aku nyawang selendang biru. Ayo Mas Glantar sing anyelaki ngono. Aku ora ngetokke Bagong apik bagongane kono. Ora muni seblakno. Ora ngaget. Ane, mangga. Sida iki. Sida. Ya ini iki kudu iso ngadeg, ayo. Iya iya wis ngadeg ket mau lho. Ane lai. Janji Baleni nek dadi tantung dengki nyalat jenengan nyalat apa kodhok nyalat iki jenglengan iki kok kudu nyalat kaya iya iya maksude mumbul mumbul terus mumbul mudun ndas sik ngono lho karep iki aku rung tau kok contonana sik mutar anelai janji kaya kingkong mah ah lah sing burine nek abite ka lho selendang biru orang utan selendang biru selendang biru Among enake kok. Among enake ta? Heeh. Among enake ati. Ati. Noratakan. Noratakan batin setiamu. Dewe, liane rasa melu. Selendang yo. Ra melu yo. Engko ora entuk bagian. Ora apa-apa, terus sipo dhewe-dhewe kok. Yo. Selendang biru. Nyalat. Jare mau sing arep tok. Lah saiki ora apa-apa, improve kok jenenge. Iya. Heeh. Tak tetang tuh, ayo. Wah. Wis. Asam urate kumat no. Lagi iki lho. Tah cilik niksa wong tuwa. Ah cilik ae bosok pimpinan. Iya ya, aku ya ngerti kok. Penting didit. Ning didit. Heeh. Tatapana janjimu selendang biru. Ayo. Sapa gendi iki? Hah? Sapa gendi? Sing pojok dhewe kae sindene kae. Lir lir lir. Ibuke malah ora ngantuk dhewe lho. Ora no. Sebab apa kok ora ngantuk? Lah ya ora ngantuk ki ora ngantuk kok. Ora. Lah opo? Ala ngantuk wedi kejlungu opo? Ah. Wah, ler sithik wis tekan mbuh. Iya.
aning klak ya yo. Anyelai blek kaya mbokku. Mbokmu ndi? Lah wong mbokmu mlakune semper lho. Wis tak dandakke. Oh, mbok dandakke. Wong mlakune sikile kiwa diseret. Amane kaki-kakine apa? Lho, kaki-kakine wis ngono lho. Ngawur terote. Oh, terote to lho sampe. Lah wong mlaku ngene iki. Diseparingke men kenceng le. Aja, mangga. Selendang biru. Dadilah, kok ora? Selendang biru. Tadi gawe meneng bae. Rong dibayar iki listrik. Wayangan kaya ning kafe. Ayo sing ngantek melik-melik to. Wah, kaya ujian SIM. Ha iya. Kok ujian SIM? Lah dicoloki matane. Rekon maca. Kaya kodhok. Lah iya, disuluh. No. Tekan batin setiaku. Jane kon terae lampu kok gur teko janji to iki jane. Lampu. Selendang biru ya yo. Yo. Selendang. Sik. Guyumu ngene. Sapa mau guyumu ngece ngono. Guyu mbok sing ikhlas guyu. Ah. Sire angop kok kuwi kok. Guyune wong ngece yang ni. Ah, ngene nak. Ah iya. Guyu tenanan. Guyu tenanan ngono. Si, alon-alon Mas santai wae Mas, wis. Angga. Selendang biru. Tetaplah janjimu. Dawuh Mas Nembang Petro, Mas Gareng. Nembang Mas Bagong. Nggih, menika lakone Bagong kembar. Nggih, ora popong. Ayo mbokne martil. Ya, mboke kepatil. Siap. Nah, mboke martil iki ganden. Ganden. Ganden iku ayo martil. Ganden iki kan gedhe, martil iki kan cilik. Malah penak ngene iki remeng-remeng ngono. Iya kowe ngerti yogane normal ngrayaki meniki. Jar ngrayaki yo kepiye wong yogane ning kono lho. Iki senengane yo. Lagune apa, Den? Iki mau ono anu, apa? Sugeng enjang Mas Dang badhe nyuwun Pangkur Semarangan saking Bu Sri Temanggung. Mbak nika ingkang nyekar nggih. Oh nggih. Nggih. Siap. Iya, Pangkur Semarangan iki ibarat wong wedok arep nglairke. Lah kok iso? Nggih no, kan ngedene kudu banter. Wayahe buka 19 kae. Buka e. Kuwi lah nek kuwi kebablasan nek buka. Wong nglairke iki buka pira? Buka 9. Oh, gur 9 ta? 10. Tak kroso 19 lah nek 19 no bayine ngunguk kaya nang cendhela. Bayine langsung brojol sak jenengan kuwi. Apa Den lagune? Nggih. Iki mau nek sing ngersake ati kesiksa kelingan borawak. Kelingan. Lah iki lho dawuhe Pangkur Semarangan monggo dene kan. Mamo ya nek sing ngersake lamunan Mbak niki kan sing ngangguk ah-ah iki mau lho. Wah, bangsa ah-ah kok seneng. Pokoke suara di ah-ah to kan. Ayo Mbak, ngadeg Mbak. Kan jam lisa pring sukul wisor wit. Kae warung baca. Ayo na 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 na. Ora popong petengan ra ketok sing nabu sapa. Nabu-nabu coklat wae ya. Kenjang Mbak Niken. Selamat pagi. Nggih. Pun dikelotok dereng. Napa? Anu lamunan wau sing dikerakne. Oh nggih, kang ngersake wau Pak. Pak Totok nggih. Pak Ipung.
Nggih, monggo. Nggih. Dari Pangkur Semarang. Pratekan Semarang aku, Mas. Yo ngebi. Balik mabuk agek teko Solo 3. Ke Solo 3 wis. Becak kok awet sing enom. Nah arep Pangkur Semarangan gek Mbak Niken ki wis ora iso Mas Gaan Mas Bagong. Lah masalahe nopo? Pun poel, monggo. Ngawur lho. Poel, kaya wedhus e. Poel. Yo. Yo. Wong lho semangate Rerem. Wah, kuwi semangat nang ditunggoni. Lah iya. Kuwi lakere saya gedhe saya apik kuwi. Nggih. Jaiponge leren terus ngethuk lho ora hebat. Lah nggih. Isih ngersake anu sapa?
Apa? Apa? Ki mau London kowe mau. Apa? Apa kowe mau lagu apa nggih? Sing ati kesiksa mau sapa sing ngakon, sing dawuh sangka Pak sapa? Sing bayar awake dhewe. Oh, sing bayar awake dhewe. Ya dipinangani. Lah sapa sing bayar? Wisa Tresna. Anu ati kesiksa. Ati kesiksa. Madu men. Ora ya cedhek kuwi. Ya, mangga nyidam sari. Oh, ndang, kok lara brontok. Apa kabeh lelakonku nek? Kabeh lelakonku kowe tega ngarani batinku rasa kelingan neko-neko urip tansah kaya ngene omah-omah ora ana tentreme ngebot ke wong lanang liya sore mendung katon wali mangan kaya marengi atiku rasa gelo taban tresnamu ilang usbro pancen wis dinesti asliramu kepacut tak tresnani nenyak tare
padha to. Ati kesiksa karo iki ki sak kelas. Oh berarti anu karo Wisa Kresna ki padha. Kaya uripmu ngono ya, kowe iki cuma kaya uripmu. Kene wong santai kok kaya uripmu. Nah, lha karo ndemok idodo ngene iki kok iki. Mbok idodo wong klambine munggah terus ngono kok. Neng ndedet. Ha, mbuh. Pangon tenan ya yakin. Ya semak. Mangga. Piye, Pak? Apa? Piye, Pak Yusuf? Namane? Pungkasan. Ki mau lho ngopo? Pungkasane tak trimo. Lah ngopo kok diterima iki? Lirik cakepane iki lho. Oh, tak trimo. Oh, negeri wae swasta. Piye to iki? Lah pungkasane tak trimo wae kan negeri wae swasta. Oh, golek sekolahan. Terbuka kok. Ha iya. Mangga. Engko angop. Terbuka iki. Hai, Jo. Sing bedhok iki wis pengen nuwes ya sing ngendang malah sik terus ae. Iki jane lagune iki eneng bawane. Lagu apa kuwi? Ya iki sing nggih Wisa Tresna apa Ati Kesiksa kuwi. Bawane kuwi ya. Di repta karo Ki Sugadi Bendel karo Mas Bayu Haji. Eh luar biasa. Coba di onekke Mas. Mbok menawa nek ra lali ya. Nggih. Kok didhawake Putra Nuswantara? Apa gathuk? Gathuk upeloke padha. Iya. Duh wong ayu sun kang prapti kok Putra Nusantara sing apa umpama sliramu sekar apa gitu ora masalah. Ora masalah ki lagune guyon paton. Oh tegese ki lagune nyidam sari. Oh, ora masalah nggih boteng rasa tan ki nirang. Wah ngene iki wangune ya bes kapan nggo kaya protokol. Nyanding marang sari rane. Iya ta yen sira tambo sinden-sinden ijan anggere nek kancane ngantuk ki bangun padahal wiritan lho ora ngantuk lho padahal ki ya sing anu ndi sing donga sing bonang men ra kae ya ini kok sobo kok kon ricang-ricang ya. No ratan dadi apa Mas Bagong? Dun, jenengan ningali sik mbonang nika asing mboten. Nika? Nggih. Nek kok ning kaya modele kaya ora kaya wong Gunung Kidul. Ha nggih. Mirip. Kok ngrokok bareng dengaren. Ora wangun ning ngrokok. Blas. Ya kena ora wangun wong ketoke njaluk kancane kok. Pancene aku sing luput tega ninggal polok kromo yo ben dikancani karo Mbak Via. Mbak Mbak Via. Via, monggo Mbak Via. Mbak Via, iki sing rodok nyempluk iki karo iki padha iki. Mbak iki karo iki padha gedene. Ya. Ya rong karuan kok. Kok rong karuan iki lho. Bayanganmu iki wis ra genah tok. Kok ra genah tok. Lho, diem. Ayo Nduk, Via yo Nduk, ngene Dik. Nduk Piang. Upama sli ramu sekar melati
klewati. Aku tak nyon periksa sing dhisik viral neng TikTok senggane nginang karo ngilo kan jenengan podo kudu cah sanes mangsa nek yo Bagong eh Bagong akeh kok ning sanes Bagong niki ngawur mbok yo diakoni to wah ya mbok yo ditonton corekane iki piye ora ngawur Bagong tok mangsane inang karo ngilung. Tete jenengan ta? Udu cah. Apa tak terus dayahe teko dadi dangdutan kae. Elah. Kae iki nek ra kleru Bagong Jumantono ya ya. Lambu. Saking okehe Bagong. Saking okehe Bagong. Bagong Bonan dhisik Pak, saimu pindah Pak. Ora ngono kowe iki teke pok kontraktor apa piye teke mung pindah-pindah wae iki? Lha lha, lah. Apa ya perlu tak critake? Piye? Lah kok nang Bekonangi piye? Lah sing di omah wae minggat apa ya aku nunggoni. Harus saiki pindah neng di. Ora mudeng. Aku saiki to. Ya, mana suka. Rahasia lah. Lha. Aku seneng lho. Kowe nembangi ketoke nyang gae ngece lho. Lha pripun? Ih, ngene mawon. Pancen iki kok iso senengane ngece kula. Nah, andane kok santai wae wong sabar kekasih sabar, Allah. Sabar. Penting didit. Nah, penting sabar lan duwe duit. Nah, lah lah kaya wis. Sing lanang tok ra ngrungokke. Aku ngetak ngempet guyu ah. Watuk-watuk aku. Sabar. Kep. Sabar pancen seniman ki yo ngene ki, Nduk. Dadi aja gampang nesu, aja gampang cemburu. Nyontoh sapi mboyo lali. Lah kok iso? Sing diarani sapi perah. Kae lanang wedok sekandang bendino, sing wedok dipresi susune, sing lanang meneng ae, ngono lho. Oh lho wong nyatane bojomu tinggal wong ya. Nah, coba piye sinden ngono ya lanang nesu ora? Ya aja. Mula nyonto kae lho iki blate. Cantik ya. Kek awake iki potongan merabu. Gulune kuwi apa kuwi jenenge kaya lambu. Gulune. Gulune apa? Olan-olan kaya kaya nek dhisik jare kalung usus. Ya. Usus buntu kok. Usus besar. Usus besar. Ayo. Nuwun lho ya. Pada-pada pak khusus besar ini lah daging turah dan ini gak turah nih kiki gulu nih senalikani rore lalu hatiku lala moncil gulun-gulun monggo suwok kok ndak ra bareng piye to kowe wis
Nuwun, Pian. Heeh, jat. Piyo, alon. Kuwi engko nek nesuk awas ati-ati. Lirikane ujul, ati-ati lungguh e. Ngawur jarikan kok lirikan. Kene iki mau bedhat tok e. Kawi gawan kok lirikan. Iya. Ngejak sinden sapa ana, Mas? Bagong. Sapa wis? Dino iki ana pamurutan saka Mas Jumbadi iki nyuwun apa Lintang Asmara. Niku ketingale ajeng nyanyi ki ambak kok. Oh iya. Oke, Mas Jumbadi monggo. Iya, Mas. Wah, iki apa piye? Mas Jum. Lah bayanganku ki lek bodhe Paman Patih. Eh, gong iki kleru ketok sing sing didhawuhi Mas Jumbadi niku. Kula. Mas Jumbadi. Paman Patih. Oh, jenengan to. Paman Patih. Paman Patih didangu Paman Patih. Paman Patih. Kula Mas Jumbadi saking Talang. Alah kuwi jak ketoprakan bareng ae. Wah, toprak kok sepatonan. Kula wau niku. Mboten ngertos nek mriki enten wayang. Lah kok mboten ngertos ki napa? Kebetulan enten acara. Oh, kebetulan enten acara. 17-an. Oh, 17-an. Terus dikandani rencang terus mriki. Mula bayan nonton streaming. Hobi ya, hobi ku. Kalih Mas niki kalih Pak niki. Ah, wedi pira dina ora ketemu ora kae. Mbak Tatin. Ya. Setiap nyetel YouTube link kula setel Mase kalih Mbak Tatin. Iya ya Jum, alah Jum. Mbak Tatin ben wong e kemayu. Mbak Tatin sing pundi nggih? Mboten enten kok. Oh, mboten enten. Mboten enten. Mang milih, pun ping petuk ping kalih jenengan dek wingi enten tambak mboyo kalih. Iya, nunggu dak kesuwen Jum malah cerita wingi. Jum. Sik, rungono Jum. Lah pripun to Lintang Asmara? Iya, sik meneng. Gandhen lho. Duwete milyo iki urut kok kene 700 600 550 400 350 300 sak pawae Jum. Iya wes niku ning bayar jenengan nggih. Duh umpama regane Jum madhep rono di syuting iki. Oh nggih mboten apa to. Wah arep nyumbang lagu lho nganti golek sewan blangkon barang ora hebat. Lah yo ora apa-apa Mas. Lintang Asmara yo Dik salah siji Dik Yanti. Dik Yanti. Iya. Mbak Dianti ya Pak ya. Ya apa? Mboten apa niku enak anu Pak Jumbadi pidalmu ndi Pak? Kula Talang Kauman. Ngendi kuwi? Talang Kauman. Karo ngrandeng adoh. Mboten. Oh lha menan anu mbok yo mampir. Mboten apa-apa. Dian. Bayanganku ki putih gede dhuwur ngono iki apa? Ayo. Tipe yo gercendik ya. Ya mung semono kuwi. Ini ya sik dhuwur aku kok sing kali sampean. Nggih, eling rayu. Lintang Asmara ya. Nggih. Lintang Asmara. Kali diajari. Ayo nek kono. Ya. Monggo, Lek, mojo. Asik. Masih bersama Ansor Laras. Mas Gelondor Lintang Asmara. Apa cuma di I know.
sing ati sejati aku bakal aning liwati. Ayo brunane lek kono marang sang piasulas Jumadi, nggih Mbak. Lintang Asmara nggih nuwun nggih Pakde. Matur nuwun sampun regengaken dalu kalenggahan. Nggih nggih matur nuwun. Anu jenengan kok mirip sing nyiter nika napa? Kakang Adi. Oh nggih. Nggih sembah nuwun, Mak. Wah, jane lho. Iya. Piyai kok sing gemeske. Cuwantene yo hebat. Heeh. Hiang pam tararatri. Nuwun le Pak Jum, siap. Oh sing nyiter arep foto. Wah, ketemu kakange terus medun panggung. Nah, nek kene tertib-tertib ndek lho. Nguyuh ya waya-wayaan. Sinden mah ya ana sing nguyuh. Aku gumunku sinden saiki. Pripun? Angger nguyuh kok mesti nggawa HP iki apa nek request ya ndene. Eh. Kowe iki kok ya neko-neko kok iso request lho. Lah menawa request. Kowe ben HP ne iki aman mbokne. Aman apa wong nang kamar mandi malah berat to ya nek banyu kok. Heeh ya. Ya request kuwi kok. Ya disendekke ngono paling ya. Apa ya nek nguyuh kok karo lab TikTok. Iku yo senengane gatek-gatekno iki lho. Gatekke. Giliran sinten meleh? Nggih. Wau Mbak Butarni dereng majang. Tralala. Mbak Tralala. Netar, semangat Tar. Meraih masa depan ya. Sot tari lho yo. Tarni to. Lah ning yo mbok yo bu opo piye ngono kok. Tuaku kok. Oh, kacek rong dina kok. Rong jam. Kacek rong dinae tuwa. Ya, mengko butane jumeneng butane. Wah. Iya. Hati-hati. Halo la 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 malah. Lah ya lho, jenenge wong degdaya lho. Ngadek ngutahke wedang kowe. Monggo Bu Winar. Tata cara selajengipun brobosan. Hei. Brobosan. Lah sing ra cetok kuwi kok. Wis selawat kok brobosan. Selawat apa ngece ngono kok selawate kok. Kersane. Wis santai. Wong tuwa ngurmati. Iya santai wae Tar, sing arep wong tuwa arep marah opo. Mas Bagong. Pun hati-hati biasane iki nek digarapi cacah santai mawon, mengke ra kualat ngono. Lah nggih. Cen hooh. Lho Cen hooh. Badhe tembang napa? Kene sabar. Tembang napa?
Nggih sabar syukur nggih. Iki termasuk sabar. Golongan pesinden cap anggur. Wis cap anggur. Orang tua. Oh, kowe aja ngece lho, kowe aja ngece. Lah ternyata iki nek ana wong tua piye? Nggih, nggih. Ora nek sing tua, ora nek sing tuani ya ora dadi lho. Pancen iki pesindene komplit. Lho, awite enek tua iki mergo enek 6. Lah nggih. Awite enek 6 iki mergo enek tua. Tua. Ngono. Ora mungkin kok langsung ditunjuk tua ngono mesti kok nampik. Aiyah, kenapa butan ni lagu ni? Kenapa? Jenengan sing arep nembang kok malah takon. Kok manut? Kok manut? Iku manut ya manut dalange. Anu bae. Njaluk tak sekop kowe. Parga ibu. Lah, masa butane arep ngene? Mriki ora ngerti lho. Apa lagune, Bu? Kenapa, Bu? Apa anu? Lagu-lagu dangdut riyen, lawas lagu lawasan. Apa? Anu hidup penuh liku-limu. Hei. Jan ngendikan apa? Penuh liku-limu. Bener toh? Liku-limu. Ngawur. Oh, liku-limu. Limune gak enak toh. Anu wae sing mboten kula wis mung tuwa, Pak. Nah, aku ya aku. Netral mawon. Anu wae slendro genti. Napa? Kijing miring ngono wae. Kijing miring. Suwe ra tau muni. Kijing miring. Ya. Sing miring-miring. Pripun kijing miring cocok mboten? Mboten, wong kula rasuk miring. Oh. Apa selendang biru dangdut? Kowe angel men larat nembang apa? Ini aja kok ngene to, Gong. Kowe iki kok nyengeni wae lho. Apa kok ora matuk? Kowe iki nek kaya wetone wae nek muni-muni. Lah lagu kijing miring ora. Terus yes, anu ora. Terus lagune apa? Jarene manut kula lan jenengan ki tak. Oh nggih, manut. Ya manut tok kowe ki senengane sing kok kan rame. Manut kene. Ya. Ayo. Apa Bu? Lamat pos katon tejane. Yen Bapak berkatan kayak ngapain tenan? Neng buat tenakor, waktu dunia ini genjotan karo kono kok. Apa kau mau? Ini laras apa? Apa sendro? Dawi kocel kok. Anak butuh eneng wangi. Oh, so penting eneng wangi. Kau kiki kok ya? Tabok. Yo kiki nene arti bijak ya, jak gojlokan karo. Sen ditabok, cuwili sen nabung sak bu. Ya, kiki. Nene. Pak. Apa pokok ora beneran. Cek, cek takono cek. Eh, cek, cek, cek. Aku rono ora nek wong ngingeti nek mbok tabuhi.
Lah wong sak mono gedene saya arep ngingeti kepiye. Lah aku saploke ngombe mineral panas sih mau semangat banget. Kok iso mineral panas sih lho. Nek ra ngadel ngombe nang nggon sing trimo suwi lah kaya ngombe nang Bekonang. Apa? Lah putihan panas banget tok. Nah ya putihan aku ya gojok gojok bancaan ini sarwa apa? Pacaan. Bancaan. Semangat ya Yu. Wah, cita-cita dadi apa Yu? Jenengan iki dadi apa? Hei lah. Bisa ta kowe? Eh, kok iso cita-cita itu? Tegese ya cita-cita nek ke 10 ya awet momong putra lan wayahe. Ngono kok lho ya salah aku takok. Lah nek pun bisa kok ya dadak tekon. Lah mulaku takon kowe lho Yu. Kira-kira podo. Ginake ngono. Podo apa ora? Podo ngure jenengan cita-citane napa? Aku ya tetep momong anak putu. Wong agis putu. Oi. Endi momong ki? Mbok kon dolan dhewe-dhewe nu kok. Sing penting lah tak wedit wong didit tok. Lho aku yo nek oh lah nek njajake putu ki pokoke 3 juta kudu entek rantek wak dibotosi aku. Jajan apa kuwi? Wis apa kok tak sedina tak jatah 3 juta. Putumu ki pira? Siji. Oh, rantek tak pampleng iki malan. Kok iso? Lah kowe ki mbah apa gento? Wadake wong didit tak. Sing penting yo nek. Ga yo Tarni. Sehat ya Yu ya. Kok sikile kaget wong nyelo kae lho iki kan garape krontong to. Jenengan ki atek anu kaya apa arep matur nuwun. Ah, jare kaya kirik nguyu ngono jare. Aku nek wolone kirik aku tetep nesu yo. Lah kok arep apa aku wong lanang kok woloke kirik. Lah kok iso nesu lah ngopo? Ngono. Wong aku wis asu kok woloke kirik. Oh, berarti nemen wis gegeden kok ya. Wis tuwa kok. Baung malah wes kabeh wes eh anyak sikilmu abuh lho pengen mangan kacang kok ngeyel lho enenge kacang arep mangan opo wong jenenge asam urat to nganti 14 sih lho lho wong nang ngarepku lho enenge kacang aku ngreki gender ya seneni dalang sinten melih niki Mbak Anggi Anggi ayo Anggi men koyo engko 10 ayo Anggi ngopo to guyang-guyu e cemilan aja coba aja coba kowe ngguyu aku ngene mau wong aku nyat rarangkepan ayo cemilan iki mau diguyu kok mbok yo dicukur-cukur pamit gunting ngene lho ating slawir gen sampure kuwi kok gen benange kuwi lho diajeng garwanipun Kakang Yayi nggih Pak De kok Pak De dengkulmu ngono ya wong ayu garwane pun Kakang wong ayu lho kok nggih Pak De toprak kok Pak De lha pripun oh diajeng sawetara suwe pun Kakang ora bali ning mandengan kene rasane kangen ati tok toprakan malah dipisui to karo dalange tok tok gleduk gleduk ngopo ana rasido dak terusno rasido ora sombeneh nek cok lawor yo nyo 50 nyo alah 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 apa ya ini toprak 50.000 gini wadih selain itu dulu ini penontonnya udah ngomong mah anu perannya sing lanang tuwek ngono mah dulu doan dang kudu gue aduh mata nih satu toh ya gue berarti ora genep lho ora genep ya dan ini kok kono ngawur lho lah semuanya sing bayar ya kono lho eh sing bayar ya kono iki coplok bayaran toh? Iya. Wis ngono gawanen kan. Ya jengarepun Kakang Yayi. Sing alus. Sing alus lho. Oh, alus sih berarti ya ngene. Jonggrang. Oh. Jonggrang. Oh, alam.
manuto bakal tapek garwo jonggrang. Mah. Sebab apa jonggrang kok siramu nampik pun kakang. Kakang anak ratu sugih bondo sugih donya. Jonggrang gelem ya tapek bojo jonggrang. Kemang kula mboten purun. Sebab apa jonggrang ora gelem tapek bojo siramu? Gegeden. Iki kok ya gegede. Piye Mas, aku tenanan mungsuhe cengingisan wae kok. Kaya kon sing tenanan to. Sing tenanan wae aku wis bengok-bengok tenanan. Mendalami peran coba. Jonggrang. Tenanan. Apa bantu? Apa bantu? Manut tak pek bojo jonggrang. Emoh. Emoh. Sebab apa sliramu nampik pun kakang jonggrang. Karemu ora apik. Anak ratu sugih bondo sugih donya. Gelem ya jonggrang. Mah. Bakal tak mulyake uripmu jonggrang. Aku ora tresno karo kowe bandu. Mban. Hmm. Mban. Hmm. Ki piye ben? Bosmu jonggrang. Ya sak kok ora gelem karo pon kakang. Mban. Ya sak karepe kok. Lah karo aku e apa piye? Piye? Karo aku wae, Ban. Aku ki anak ratu ki. Lho ya ora apa-apa to, Ban. Ya wis ayo timbangi ngatur. iki konsepe gandrung jonggrang. Kak kowe iki lho kon tenanan kok. Gelem ya tapek bojo jonggrang. Emoh. Njaluk apa bakal tak pinangkan. Alah gablek apa? Dede tak rekah wong toprak iso sombong. Omah wae katut. Gelem ya jonggrang. Kae lho, wis tak bangun ke omah. Ana ing Jebres Surakarta. Tingkat 3 nggonono jonggrang. Ku gek rumah sakit. Jonggrang aja guyang-guyu, mare lingsem penggalih pun kakang. Gelem ya? Mah. Sebab apa jonggrang? Njaluk apa tak pinangkani? Candi. Ceritane njaluk candi. Ngene lho. Mas Bandung. Aku gelem kok pek bojo nanging njaluk bebono. Nah, bayi sewu sewengi kudu dadi. Bagong. Eh. Bayi sewengi kuwi lah. Lah sing wah wis amoh ki tenan. Sing bener piye? Candi sewu sewengi kudu dadi kok bayi lah. Kowe ngleling sing adahi wah. Ajur. Aku ya mbayangke nek bayi sewengi kudu dadi lek dukune owek-owek plurut kono. Owek-owek plurut. Jaluk apa bakal tak pinangkani? Aku gelem tok pek bojo. Kowe aja kaya citraksi jonggrang. Ngomong wae. Nanging aku duwe bebono. Bebono apa tak pinangkani jonggrang? Seru-seru aku gak bojo. Jonggrang yo ngene iki kok opene wong Bandung kok dicangkem-cangkemke. Yo alon-alon bae kok. Nah. Apa? Bakal tak turuti. Kok melas ngono? Lah malah kaya Bandung mengi. Jare pengi banter-banter wong ngangelke. Iya sedengan. Njaluk apa bakal tak turuti? Aku njaluk candi cacahe 1000, sewengi kudu dadi. Candi 1000 sewengi kudu dadi. Iya Bandung. Tunggunen sawetara jonggrang bakal tak pinangkani. Pemegun sakang sing langgeng. Jagat Dewa Batara. Hei, abdi-abdiku kabeh. Bandung Bondowoso bengi iki bakal duwe bojo nanging njaluk bebono. Candi sewu dadi. Loh wis para esuk. Loh dadi. Jonggrang sawangan apa sing kok sawangi kabeh candi iki ana candi penabuh. Kok candi penabuh ana candi sinden itungen 1000 jonggrang iki denah 1000 pentang rumiye itungen jonggrang sing sisih mriko ndoro nika wonten 300 wis 300 terus sing sisih mriki 600 terus sing sisih mriki 300 900 lha sing wonten mriki lho siji loro 99 jonggrang kosike urang oh lah toprak nek tuwek
Piye to lho, kono wis muni 99. Ya kudune ngenteni sik kurang siji Bandung ngono. Oh, lah kupingmu bosok. Ndang ngomong nek ta anteni. Ndang ngomong. Iki lagi ana. Sangat sangat puluh songo candi banget. Jadi kurang siji. Jadi kurang siji candi nih curang. Ya. Kowe wong wadon raso kanggo patuladan. Nyatane durung wancine para esok. Kowe ga ontran-ontran jago kluruk. Jongrang. Piye Bandung? Menawa kurang siji candine genepe ya mung kowe curang. Candi. Oh alah jonggrang jorok. Duh sapa sing tak sandang? Kowe menengo candi kok polah kok. Candi iki ditemoki meneng ae. Apa nek candi kok keri. Dadi candine anu wis 1001 ya. Jonggrang. Iki ya candi. Iki wis rada atos. Dempuk ngono iki. Jonggrang. Manggonmu ra neng kene sesuk ndang ganggu warga Cawas sing arep lewat tak pindah kono. Tak pindah dhewe. Apa yene wong candi dadi watu kok pindah dhewe? Candi dipindah. Bandung tak pindah dhewe. Kuwi candi po robot. Mula ki gegambarane wong ning alam donya. Dadi wong wedok ku ya sing tulus prasaja, aja apus-apus. Ngono. Nggih. Sumbenen meh, nek dadi candi aja mlaku dhewe ya. Ku penontone ndak bar. Para tamu pamirsa, nggih. Menika ketoprak iraran Bandung Bondowoso Roro Jonggrang. Mboten saged kalajengaken amargi menika pendapatan kirang. Mangke toprak saged kalajengaken malih benjang dalu wonten ing papan panggenan sami. Kanthi lampahan? Kanthi lampahan? Apa? Suminten edan. Sinten edan? Nggih. Muga-muga sok bengi akeh penontone iso nyewa diesel ya, Nduk. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalabaran. Mula kowe dadi wanita boyongan. Kowe wanita keparat, ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat. Putra ratu pengging Prabu Tamarmaya, aku duwe ati sekti Bandawasa. Roro Jonggrang manut sun pundut garwa Joko Bandung aku duwe bebono candi sewu sewangi kudu dadi iya Jonggrang panyuwun tak turut. Ha ha.
Roro jonggrang kowe pancen ayo tenan. Ora mokal yen aku nandang asmaran. Waspadakno prajuritmu kalaperan. Mula kowe dadi wanita aboyongan. Kowe wanita kaparan ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu panggih Prabu Tamarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa para jurang manutasana pundhut garwa. Sok didadekne nek ketemu neh ya. Oh, nggih. Tangjak sesuk tak nggo golek anu rol wedoke sing ganti ngono. Oh, ya, sing iki jane apik jonggrang ini kemenyeken. Lah yo mau patung apa candi kok pindah dhewe. Pindah dhewe candi sekti wae neng. Ki tak neruske lakon Mas Bagong. Lah, wis ta? Mumpun cekap. Oh, ya. Aku yo batin kok suwe men aku. Walah, iki kok yo. Aku nek sedelo gelo, kok kurang suwe Mas ngono. Eh, tak ngombe sik. Panas ya. Nalikane yo. Wah. Iki kelas apa sing gampang-gampang wae. Ya, jenengan kagungan apa pangandikan apa? Nggih, bakune nderek donga anggenipun Mas Agung. Nggih. Sekalian Mbak Tiang ngawontenaken tasyakuran wali Matul Kitan saestu tinebihna panggoda pangrencana manggih rejeki ingkang agung amin melimpah kathah barokah amin pinaringan sehat dirga yuswa sukses sedayanipun nuwun matur nuwun matur nuwun Mas Bagong kalian Mbok De Gandhen nggih menawi kathah kelepatan kladu yang ngatur anggen gojek kandalu niki kula saestu nyuwun lumebaring sih samudra pangajeng matur sembah nuwun Mas sami-sami mugi tansah pinaringan sehat amin slamet rahayu duki dalem piyambak amin amin matur sembah nuwun Mas Bagong enjing kula rekomendasikan soalnya nek aku kira tau nggawa bintang tamu Mas Bagong santai mawon rekomendasike alah udah gelam riko-riko apik-apik aja ngono to kula ya namung pitan aja ngono to. Hai, matur nuwun nggih. Ayo. Nggih, nderekaken sugeng kendur. Nggih, nggih. Hei, Kandara Janaka rene kae. Oh iya, diampiri, Gong. Angin namit dile.
dandang songko sabrang opo rupa-rupane dandang laring dandang curi mewa pedang cocok wesi pulau serang aja sira nyocok Sri Sedono cucuken sarap sawane wong Sukarto amung pamuji teguh ora